rawuhipun temanten sarimbit sari ringkes aini musik caos pakur matan ginelaing mahesa giru ngumandang Suparwan minangka pangarsaning temanten sarimbit. Ibu cekap lenggah boten nderekaken kumenyar mawa probo antar wina Gandawida saya danu saya cetha saya caket saya anglela pranyata menika tejane pangantian putri saha kakung binayangkari saking paman tindak dipun kanthi bapak ibu kinasih kadherekaken para keluarga. Mubyar busananing pangantian sarimbit ing sinulam menang sotya membo busananing nata tuwin prames warinata lamun katempuing pandam kurung ingkang hangrenggani gebyar candrane pindha Kartika asilih prenah Kartika raning lintang silih prenah prasat lintang aring pahargyan Gambyak ingkang samya hubiring tindakipun temanten katur pujangganing wisuda Eyang Sukiman katuran samapta saha jumeneng ing sasana wisuda sinarengan suwa ing kebo gilu temanten sarimbit katuran ngendelaken tindakipun Sunarman kan berdunia anggenipun tindak Bapak Ibu Sinedari kang sadugi nurmatan wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawaning kodrat wisudan tali darmaning temanten sarimbit Bagus Irfan Dwi Prasetyo kaliyan Rawayu Sri Lestari Nur catatane adat Widi Widono ingkang sampun sinengker saha lumampah ing kademangan Ngawi Bapak Ibu Sinedahan katuran jumeneng paring Pudyastomo Pudyastuti wisudaning temanten sarimbit. Saya translate ke bahasa Indonesia. Bapak Ibu tamu undangan dimohon berkenan berdiri memberikan doa restu kepada kedua mempelai wisudaning temanten sarimbit Ki Nur Matan. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo kedua mempelai silakan menuju tempat wisuda. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, asyrafal badru alaina wa
sholli ala Muhammad. Bapak Ibu tamu undangan disilahkan duduk. Suwuking sholawat Nabi subusul sangkoko kakidungan ting numpang sewa ing pinggiring palumpang. Wis dumugi wahyaning mangsa kala lumawaring kodrat wisudan tali darmaning temanten salimbit kapindhakaken kabidene tata cara panggih temanten purna pinaringan puja hasta puji hastuti saking pujaganing panggih eyang Sukiman temanten salimbit pinaringan kunjungan tirtawening saking bapak ibu kinasih purna pinaringan kunjungan tirtawening temanten sarimbit sinilepan sibur awarna rekta tuwing seka kapratitisaken lumebet ing madyaning bale wisma saperlu natarem jero lenggah ing madyaning keprabon sepisan kanggo selawasi lamat-lamat sang laras moyo caos makurmatan ring temanten sarimbit. Tindak tuwujud sasana kinajang sasana adi mulya tindak dipun kanthi bapak ibu kinasih ladrang temanten caos pakurmatan pring temanten sarimbit.
sololololo sol hae sololololo sol hae lo hae you Sekolah wisudan tali darmaning temanten sarimbit. Monggo Bapak Sunarwan katuran kundur lenggah wonten ing palenggahan sekawit kadherekaken para abdi dalem keprabon. Bapak Ibu sedherek ingkang satu kinurmatan kawistara temanten sarimbit Bagus Irfan Dwi Prasetyo kalian Roro Ayu Sri Lestari lenggah ing sasana pinajang sasana adi mulya nggih lenggah prasasat renggang gula kumepyur pulut datan ginggang sarik mopi narasastra bebasan getih rong tetes balung rong ceklek daging rong tempel sampun manunggal dados setunggal nunggal ati nunggal karep nunggal sedya saperlu lelayaran wonten ing samudraning bebrayan agung mangun bali wisma. Kula aturaken wilujeng rawuh katur Bapak Carum saha Ibu wilujeng rawuhipun kasekecakna nggih nyala lenggan kanthi mardikaning penggalih ngantos ing mangke dipurnaning gati. Bapak Ibu sedherek ingkang satu bagya mulya, murih mboten kalantur-lantur lampahing adicara kula lajengaken. Adicara salajengipun inggih kumandangipun ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang kepareng maos ayat-ayat suci Al-Qur'an inggih pepundhen kula Bapak Haji Wardi. Katur Bapak Haji Wardi kasumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام
Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basarun tantasirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min azwajan litaskunu ilaiha. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung panuwun katur pepunden kula Bapak Haji Wardi ing pangajap berkah barokah waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an saged tumanduk tumedhak sumarambah dumateng temanten sarimbit nggih gesang bebrayan. Jangkepipun waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an nggih wedaring hastungkara donga kawilujengan ingkang kepareng medhar donga nenggih pepunden kula Bapak Kasno. Boten wonten paugeran baku donga wonten wingking, wonten ngajeng kepareng, wonten madya kepareng. Bapak Kasno kasumanggaaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina walina wal akhirina wa salim tabaruda angkuli sokabat di rasuli ajman walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan yuhabi majidahu ya rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalwa jikal karim ma'ana sultanik. Allahumma ja'alni ali fadlik walada ja'al min ahli ngadlik. Allahumma syabi kayakinan sadiqah. Allahumma salli ala sahbihi fadilah. Allahumma salli ala sahbihi syafa'ah. Allahumma salli wasilah. Allahumma gfir li wali walida rabbi syahirah. Allahumma alif baina hamma ala fata baina wa sidikawa. Allahumma alif baina abdama Nabi Yusuf wa siti syarika. Allahumma alif baina hamma ala fata baina Nabi Muhammad wa siti jojjal kubara. Allahumma sabitna bil iman wa aminna bil iman wangsurna bil iman wa dakhilna jannata bil iman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tazigh qulubana min dunga rahmatan innaka wahhab. Rabbana hab lana wa azwajina dzurriyyatina qurrata waj'alna imaman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika amma yasifun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Matur panuwun katur Bapak Kasno. Nggih, mboten paugeran baku donga kedah wonten wingking, mboten wonten ngajeng kepareng wonten madya kepareng. Bapak Ibu sedherek ingkang satu kinurmatan, temanten sarimbit. Bagus Irfan Dwi Prasetyo kalian Roro Ayu Sri Lestari legasing sedya badhe kapratitisaken sowan ngarsaripun Bapak Ibu kinasih saperlu ngaturaken bekti salebetipun tata cara ngabekten nenggih karana emut purwaning dumadi Bapak ingkang sampun sembodo hangukir jiwa lan raga mongko dadya lantaraning tumuwuh Ibu ingkang sampun kuwawa dados papaning yoga brata salebeting 3 dasa 7 minggu ngantos 3 dasa 9 minggu. Ibu dados papaning yoga brata menika duk nalika ibu nggerbini Kang Putra. Dangunipun nggerbini menawi nut ilmu kebidanan 37 minggu sampai 39 minggu. Putra kinandut linairaken slamet saha jangkep lono dipun emong ngantos dewasa kepanggih judunipun lajeng dipun mantokaken. Saderengipun temanten sarimbit sowan ngarsaripun Bapak Ibu kinasih Roro Ayu Sri Lestari badhe ngaturaken bektinipun rumiyin dumateng Kang Raka kinasih nyuwun pudhiastawa pudhiastuti Bapak Ibu sinedahan mugi temanten sarimbit anggenipun mangun bali wisma hanggung pinaringan pangayoman ridho saha berkah Gusti Allah ingkang Maha Asih satemah manggih ayem tentrem jinem bebrayan ing Ibu Pertiwi. Kawuryan abdi dalem keprabon biyung emban Purwati ningsih lumaksana sowan ngarsaripun temanten sarimbit mratitisaken temanten Angurcat Canela Purna Angurcat Canela Roro Ayu Sri Lestari jengkar saking palenggahan lenggah sesedoan ngarsaripun Raka kinasih ngaturaken bekti. Kang Mas Irfan kula Lestari garwa panjenengan ingkang sowan kula ngaturaken bekti dumateng panjenengan kathah kalepatan kula nyuwun agung ing pangaksama. Diajeng Lestari garwaku wong ayu wong manis atur pangebektenmu Kakang Tampa Yayi wis dadi sumpah prasetyaning Kakang wiwit sepisan ketemu seliramu tan ana wanita kang pantes dadi memani ing atiku kajaba mung seliramu Yayi tan ana wanita kang pantes nampa gedhening katresnanku kajaba mung seliramu Yayi Kosok wangsulipun katresnan kula ugi namung kagem panjenengan bungah rasaning atiku keprungu aturmu wong ayu. Wis aja kesuwen anggonmu sumung kemarang pun Kakang. Ayo kene tak lanting jumeneng wong ayu. Ayo bebarengan sowan ngarsaning Bapak Ibu Yayi. Sadurunge sowan ngarsaning Bapak Ibu Kakang duwe pamundutan wong ayu. Ngersakaken menapa piyandeli Kakang awujud wangkingan
rinenggon melati rinunce iki lolosen dhisik. Wangkingan menika menapa Kang Mas? Wangkingan kuwi keris wong ayu. Purna panglolosing wangkingan temanten sarimbit tindak sesarengan tumuju ngarsanipun Bapak Ibu Kapurwakan, Bapak Ibu temanten kakung. Lenggah sesedokan nggih ngaturaken bekti. Ibu swarga kula Gusti Allah kang nyata Ibu. Kula Irfan ingkang sowan Ibu. Sowan kula ngaturaken bekti dumateng panjenengan Ibu. Irfan ingkang kebak luput dereng saged damel binaing manah panjenengan. Irfan nyuwun pangaksama Ibu. Irfan nyuwun tambahing pangestu. Irfan lan Lestari Ibu mangestoni anggonmu urip bebrayan yo nggih. Muga Gusti Allah berkahi anggonmu omah-omah satemah bisa ayem tentrem bagya mulya sempulur rezekimu yo nggih. Matur nuwun Ibu, sangat kula pundi pangestu panjenengan. Matur nuwun Bapak, sangat kula pundi pangestu panjenengan. Sungkem marang bapakmu Irfan nistakaken dawuh Ibu. Bapak, kula Irfan ingkang sowan Bapak. Sowan kula ngaturaken bekti dumateng panjenengan Bapak. Nyuwun pangaksama. Irfan dereng saged ndamel bingkah manah panjenengan Bapak. Irfan nyuwun tambahing pangestu. Irfan, Bapak lan Ibu mangestoni anggonmu urip bebrayan yo nggih. Eling-elingen ing jagat iki ora ana titah kang kesandung gunung ananging akeh titah kang padha tiba jalaran keplese krikil yo nggih. Aja milik barang kang melok mung kedereng kepengin muluk. Muga binerkahan dening Gusti Allah anggonmu omah-omah yo nggih. Matur nuwun Bapak, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Matur nuwun Ibu, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Temanten sarimbit purna ngaturaken bekti ngarsanipun Bapak Ibu temanten kakung. Laju kapratitesaken ngaturaken bekti ngarsanipun Bapak Ibu temanten putri. Ibu, kula Lestari ingkang sowan Ibu. Sowan kula ngaturaken bekti dumateng panjenengan Ibu. Lestari ingkang indhet luput ngendong dosa dereng saged damel bingahing manah panjenengan. Lestari nyuwun pangaksama, Lestari nyuwun tambahing pangestu Ibu. Lestari, Ibu mangestoni anggonmu urip bebrayan yo nggih. Ora ana kaluputan kang mbok sandang. Muga binerkahan dening Gusti Allah anggonmu omah-omah ayem tentrem bagya mulya yo nggih. Matur nuwun Ibu, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Matur nuwun Bapak, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Lestari, sungkem marang bapakmu yo Nduk, istakaken dawuh Ibu. Bapak, kula Lestari ingkang sowan Bapak. Sowan kula ngaturaken bekti nyuwun pangaksama. Lestari dereng saged damel bingah manah panjenengan Bapak so Ibu. Lestari nyuwun tambahing pangestu. Lestari lan Irfan, Bapak mangestoni anggonmu urip bebrayan yo nggih. Sing hati-hati anggonmu urip bebrayan. Muga binerkahan dening Gusti Allah anggonmu omah-omah ayem tentrem bagya mulya sempulur rezekimu yo nggih. Matur nuwun Bapak, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Matur nuwun Ibu, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Temanten sarimbit purna ngaturaken bekti ing ngarsanipun
Bapak Ibu kinasih, laju kapratitesaken lenggah malih ing sasana adi mulya. Dawuh ingkang kula tampi nindakaken kacar kujur. Kacar kujur dumadi saking uwos jene arta cring empon-empon tuwin sekar Sri Taman. Uwos jene minangka pralambang raos syukur ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih karena sampun manggihaken jodhonipun temanten Sarimbit. Arta cring ingkang tasih pajeng wiwit alit ngantos dumugi ingkang ageng minangka pralambang donga ing pangajap temanten Sarimbit anggenipun gesang bebrayan gampil anggenipun pados rejeki keklumpuk sekedhik baka sekedhik hamberkahi diri pribadi ngantos benjang putra turunipun. Empon-empon minangka bebakalaning jampi ing pangajap temanten Sarimbit anggenipun gesang bebrayan tinebihaken saking leloro tansah ginaduhan kabagas warasan. Kacar kujur yang Anda saksikan adalah suatu gambaran seorang pria sebagai kepala rumah tangga. Seorang pria sebagai suami wajib memberikan nafkah lahir kepada sang istri. Semua penghasilan suami akan diserahkan kepada sang istri. Begitupun sang istri dengan rasa bangga, dengan rasa ikhlas, penuh cinta dan kasih sayang menerima berapapun besarnya penghasilan suami, menerima berapapun besarnya pemberian suami, karena sang istrilah nanti yang akan memanajemen kebutuhan keluarga. Asil koyo katitipaken rumiyin ing ngarsanipun Bapak Ibu kinasih. Purna nindakaken titipan kaya temanten Sarimbit kapratitisaken nindakaken dahar sesarengan ingkang badhe dipun dahar temanten Sarimbit sekul awarna jene kawimbuwi lawuh maneka warna wonten serondeng, kering tempe, deli goreng, kacang goreng, tigan godhog sinebut ing akatah menika sekul punar. Sekul punar minangka donga sinandi saking tiyang sepuh kangge temanten Sarimbit. Wit ngendikanipun para nimpuna, ngendikanipun para winasis kelir jeni, kelir kuning kadidene keliripun sekul punar minangka lambanging kamulyan, lambanging kamukten ing pangajap temanten Sarimbit anggenipun gesang bebrayan mangun bali wisma hanggung ginaduhan kamulyaning gesang kamuktening bebrayan. Dahar sesarengan ingkang dipun tindakaken temanten Sarimbit mengku pasemon temanten Sarimbit anggenipun gesang bebrayan saged manunggalaken cipta rasa karsa satemah nuwuhaken karya jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya manggih suka basuki ingkang sarwi kaesti manggih gesang leres kaleresan gesang kabegjan donya tumekeng suwarga ginaduhan sakinah mawaddah warahmah kebaing berkah gesang ingkang istiqomah. Purna dahar temanten Sarimbit kapratitisaken nindakaken ngunjuk sesarengan ingkang badhe dipun nunjuk temanten Sarimbit tirta wening salebetipun woh klapa. Woh klapa tuwuh saking witing klapa ingkang winastan glugu saklugune gesang. Tirta minangka sumbering urip lan panguripan. Panjenengan sedaya tartamtu sampun pirsa pigunanipun wit klapa wiwit pucuking ron ngantos poncoting oyot sedaya migunani tumraping titah gesang bebrayan ing pangajap temanten Sarimbit anggenipun gesang bebrayan
linangkung piguna ngungkuli pigunanipun wit klapa. Ing pangajab temanten Sarimbit anggenipun bebrayan enggal pinaringan kanugrahan saking Gusti Allah ingkang Maha Mirah wujuding golek kencana ingkang saged bangkit tata jalma tanulyan putra minangka rerengganing Bali Wisma, putra ingkang soleh, putri ingkang soleka. Lulus raharja niskala temanten Sarimbit yen nindakaken ngabekten tuwin krobongan. Wanudya ayu tama gambar arum sang kusuma esme pait maduliri yen ngendika